ambil ban, Mbak. Ya. Aku iki Monggo joget. tukang tambal ban. Uripe sadalan-dalan. Mas Putut. Golek pangan, duit sing halal. Penting cukup kanggo sandang lan pangan. Yo! Pasukan joget ibu-ibu. Pasukan jogetnya mana iki yo? Ayo. Sing lor kene jadi joget. Iki tukang tambal ban. Kudine untung-untungan. Nasib apik, duit kantongan. Waya apes wetengku krasa kroncongan. Ayo lo, Mas. Ada Mbak Puri Yo. dan juga ada Mas Hiwi. Yo. Asik. Siap-siap yo. Asik. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Ono ben pecah. Alah pecah maneh. Wah iki mesti rezeki teko. Yo. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Ben pecah maneh. Asik. Isih esuk rezekine tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Bersama Cipta Budaya. Goyang yo. Digas Audio Idola dan juga SGJ GB Audio. Masuk deh. Ayo lo masuk ke. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sadalan-dalan. Golek pangan, urip sing halal. Penting cukup kanggo sandang lan pangan. Ayo lo. Yo. Iki tukang tambal ban. Rezekine untung-untungan. Nasib apik yo. Apik. Duit kantongan. Bose. Waya apes wetengku krasa kroncongan. Ayo lo masuk lo. Emak jedor, emak jedor, emak jedor, dor ben pecah maneh. Ayo lo. Bose idola lo ini. Teko Pak Sugeng. emak jedor, emak jedor, emak jedor, dor ben pecah maneh. Isih esuk rezekine tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Ya. Loh, bose langsung mlebu. Lho Pak, lho Iki mang sing jenengan rumah ya iki lho. Ya